Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Jadi ceritanya iki arep kowe melu ora tok. Karo kangane koyo ngono piye maksudmu? Masa kowe arep wani karo kangamu piye? Yo ditesak tasane masih, Mas. Kangen bos. Ini Mbah Yai. Ini Mbah Yai, bro. Kayak jadi ceritanya. Piye to? Apa? Iki ya? Nandur Brambang le. Ya ora apa-apa. Gak apa-apa los. Jadi anu lho iki ya. Dek kowe keling ra zaman dhisik tontonan ngene. Wis tau. Ngene to? Eling yo. Eling yo. Aku kan arep tiru-tiru kowe ngene iki yo. Ya Kayak bajingan kayak melu kae. Allah. Ya Allah. Piye to iki jane iki lho piye? Kok iso koyo ngene iki terus piye? Heeh. Iku dadine piye lah ini? Ya mbuh. Kayak bro. Ki nganu apa? Nah, iki nganu-nganu bos. Nganu tikus. Bos dadine ben gak anu bos ya. Mane tanduran tikus harus dibasmi. Dimelo-melo to. Iya kecil. Kayak agak jelek itu. Foto. Mas itu. Yo tepuk piye? Kita ora apa. Malah apik. Kabeh cocokan piye jane? Lah yo. Ben. Kowe iki piye ban. Ben apa? Kowe iki ngomong to. Tapi apa lah, Bro? Bos. Heh? Melo-melo to. Bos, Lah, iya. bos. Kok piye, Bos? Melu, Bro. Melu piye to maksudnya? Iku dadine piye? Dadine kok piye yo, Mbok? Ora iki dadine piye? Dadine guyon. Ya bro. Piye lah. Kayak delok itang bro. Ya bro, jadi ceritanya iki emang bangku suruh wani nyemprot, jadi semprot itong mau nyemprot lor, terus lahan baru, terus kayak gigi. Kondisinya Brambangnya sekitar 46 HST emang. Nah, Andi emang wis ngalok apa ngidul kok sore insya Allah sepasaran. Kayak itong. Masa itong capek itong. Kita tanya bro, itong. Ini kayak dikis. Ini bro, aku dolanan gitu. Tikus kepangset. Dolanan. Kayak lek sadi. Golek apa lek? Ngaret to? Tadi ngaret bro. Kayak Firmanto nyemprot. Kok ngir-ngir oh, Bos? Apa wis lemes? Apa arep mangan wong wisan? Kok wis ngir-ngir apa arep mangan wong? Bro. Cacai. Nek ketol ki muncul teko kene. Mosok munjuk wisan. Iya. Longgon. Tapi ning kene tok sing katok. Pirang tank ning kene? Ndi? 5 tank. Kurang jare. Ora jane kelar karo ngono ke? Ora sing kene tok. Kurang ya lek ya kudune 10 he. Heeh. Kurang kudune 10. 10. Mas ngono pisan to. Agar pelaku nyak-nyak yo geli kok. Karo mlayu ngono ya lek tadi. Wah, aku rong tank lho akhirnya. Ya wis adi ronteng.
Rata kacake lumayan lek lho, ronggon. Rong kedok. Ngaretna apa lek sapi ya? Dus. Loh, dus gajah gelem ya? Gelem. Gelem ben kaliran. Iya. Ke sapa kae negori ke? Cah pondok. Negori Pring. Mosok arep melon. Tapi ya. Bangunan apa? Gue bangunan iya, mbayai bangun terus kok. Gue sama tanduri sok apaan lek? Wih, pare wih. Apa yang terjadi ya tanduri? Apa urung dadi wis tuwek nang wenehmu Yuan? Lanjut bar minggu ini adine loro lho. Sinten? Sing traktor wis. Walah. Lah kan traktornya gede sampean. Oke. Oh, gede musina. Bro, ceritanya kaitong lagi anu apa? Lagi nyemprot. Kayak ngono ora nyemprot deh. Akeh jentrung. Lah ning kene jenenge apa jentrung? Iki jenenge apa lek ning kene lek? Iki apa jenenge? Ini tiang. Dok. Kowe mau digoleki to. Goleki to. Dijak anu ziarah. Kunciane guru-guru dijak. Jak ziarah. Jak ziarah. Kowe urung ngarit ya? Kelek Maryam. Tuh Maryam coto. Aman bro, Allah dambangi radi serang tikus neh. Soalnya tanggone sanjur kabeh muga aman lah. Yuh. Kaki lu dalanan iki. Dalan tikus. Dalanan tikus. Ini ki rawamen ning sawah. Wong sume wong tandur. Daud kabeh. To Maryam coto. Cerewet Mujiono cerewet ki lho entek awi piye to sepil apa lek Maryam lho lek Maryam bro ngirim ndi panggange le panggange ning kono kok aku ngeteni lek makan-makan arep melu ora apa jenenge ora melok mergawe tapi kan aku sing juga panggang dadi aku ya panggang
Piye to wi? Kral, iki klambine cah edok lho. Iya tra iya lho wi. Iya kowe kabeh. Keren ki kaos krep. Ya sing sak meneh ning. Apa aku ngomong apa? Ngomong apa? Itu kamu apa? Yo maklumi. Pemantik gak kena Mas. Gak kena pemantik. Nyabrak sama ada. Lah kowe apa iso nyabrang? Apa tuh kok? Tra yo. Klambine. Lho klambine lho, Bro. Lah api lho, sampe. Kena entok malah. Kok sing diconcong aku. Iya, Ngomong ngono wi ngomong to. Ngomong apa, Bro? Yo Bro, terima kasih sudah nonton vlog ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes